Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi pada pertemuan kali ini. Hari ini kita akan belajar bahasa Jawa. Materi kali ini adalah dongeng kewan. Semoga semua masih semangat belajar ya. Apa kang mbok ngerteni babagan dongeng? Apa kue tahu ngrungokake dongeng? Dongeng apa kang kok rungokake? Dongeng iku minangka cerita fiksi. Ceritane ora kasunyatan. Tegese ora temenan kedadean ing kasunyatan. Cerita ing dongeng mung karangane pengarang. Senajan mung karangan, cerita dongeng ngandhut pitutur luhur. Pitutur luhur iku becik dituladani. Ing bab iki bakal diwulang bab dongeng kewan. Ayo padha sinau bebarengan. Bocah-bocah lumrahe seneng cerita dongeng. Amarga cerita nyenengake. Apa kowe uga seneng cerita dongeng? Kejaba nyenengake, cerita dongeng uga kebak pitutur. Pitutur becik bisa dituladani. Dituladani ing kauripan saben dinane. Rungokno dongeng iki kanthi permati. Semut lan manuk emprit. Sore-sore, semut golek pangan ing sak pinggire kali. Ora nyono ngerti-ngerti ana angin gedhe. Semut katut angin kabur. Semut kerut ing tengah kali. Semut bengok-bengok njaluk tulung. Manuk emprit lagi mencok ing pang wit ringin. Manuk emprit krungu swara lamat-lamat, swara njaluk tulung. Manuk emprit banjur nggoleki swara mau. Manuk emprit ngerti semut sing butuh pitulungan. Manuk emprit banjur nggawa godhong. Godhong kanggo ngewangi semut mentas. Semut slamet amarga ditulungi manuk emprit. Semut matur nuwun banget wis ditulungi. Awan-awan nalika semut arep golek pakan, semut meruhi wong kang lagi nggawa bedil. Wong mau arep nembak manuk emprit. Semut banjur nyokot sikile wong kasebut. Wong mau banjur bengok-bengok amarga kaget. Manuk emprit uga kaget. Manuk emprit mabur ora sida ditembak. Manuk dislametake dening semut. Piwulang kang bisa kajupuk saka cerita yaiku 1. Manuk emprit gelem ngewangi semut kang lagi merlokake pitulungan. 2. Semut bales kabecikane manuk emprit. 3. Semut ngewangi manuk emprit supaya ora dibedil dening wong. 4. Gelem tulung tinulung marang sapadha. Bisa kok waca dongeng kewan liyane kayata Tawon lan Semut, Mangsa ketiga, Wedhus loro, lan liya-liyane. Salanjute meragakake cerita dongeng. Sapa sing seneng maca dongeng? Maca dongeng iku ora angel. Nalika maca dongeng, becike diwaca kanthi seru. Macane cetha lan ora kesusu. Dongeng bisa ditindakake nggunakake piranti. Piranti-piranti kasebut yaiku
Siji, piranti gambar. Piranti paraga gambar iku kayata gambar seri, gambar lepas utawa gambar planel. Carane, pilihan gambar sing cocok karo cerita. Urutno gambare. Gambar kudu madhep marang bocah. Critakake kanthi praupan utawa ekspresi kang jumbuh. Loro, piranti buku. Cara nggunakake piranti buku yaiku maca dhisik sadurunge nyritakake. Buku dicekel ing sakiwane awak. Maca crita kanthi cetha ora kemrungsung. Tetep crita nalika ganti kaca. Telu, piranti boneka. Cara nggunakake piranti boneka yaiku bisa digunakake boneka gagang tempel, gantung lan tangan. Ana let antarane boneka lan tutuke sing crita. Bisa nggunakake tembang kanggo ngiringi cerita. Papat, piranti planel. Carane nggunakake piranti planel yaiku nyiapke gambar kang jumbuh karo cerita. Templekno gambar ing papan planel. Aja nganti kleru nuduhake paraga nalika cerita. Coba kok praktekno ya. Sing terakhir, pembagian cerita fiksi. Cerita fiksi kaperang dadi papat, yaiku siji fabel, yaiku dongeng kewan sing bisa pacelaton kaya manungsa. Tuladha Kancil karo Boyo, Boyo lan Kebo. Loro, mite, yaiku dongeng sing ana sesambungane karo roh lan alam gaib. Tuladha Nyi Roro Kidul, Tuyul lan liya-liyane. Telu, legenda, yaiku dongeng asal usuling panggonan utawa barang. Tuladha dumadine rawa pening, Tangkupan Perahu. Papat, sage, yaiku cerita sing ana gegayutane karo sejarah. Tuladha ana naga mabur ing langit. Iki tugase lare-lare, tugase gawe audio maca dongeng cerita ing wacan iki, banjur njawab pitakon-pitakon kanthi lisan nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.